saking kelompok Tangsel ajeng menampilkan drama berjudul Ande-Ande Lumut. Kulo Sultan Arya Mahesa absen 3 doso kali kulo dados Ande-Ande Lumut. Kulo Soso Film Asya Prita absen 3 doso kulo dados Yuyu Kangkang. Kulo Surupidi Cahyani absen 3 doso Kangsau kulo dados Bok Rondo. Kulo Regurgita Rendi Agustin absen 29 dados Ibu Ande-Ande Lumut. Kulo Fani Triantias absen 3 doso 3 kulo dadi Konting Abang. Kulo Saskia Ramadhani absen 3 doso 1 dadi Konting Hijau. Kulo Karta Gusuyati absen 3 doso sekawang dari Kelenting Kuning. Kala rumiyin wonten ing desa ingkang subur gesang setunggalipun jejaka kanteng asmanipun Ande-Ande Lumut. Panjenenganipun gesang kalihapun ibunipun. Setunggal dinten ibunipun dawuh supados putranipun golek garwa ingkang sae budi pekertipun. Nak sampun wedale kowe ngolet kanca urip. Krungu-krungu ibu anak telung gadis teng desa sebelah. Inggih Bu, kulo badhe milih adik dasar budi boten numung ayuning rupa. Wonten desa sanes gesang Mbok Rondo kaliyan 3 putri angkatipun Klenting Abang, Klenting Ijo, saha Klenting Kuning. Piyambakipun krungu yen Ande-Ande Lumut golek garwa. Aku menika kesempatan Ande-Ande Lumut ya idaman kalau tadanya perkenalan kita tindak menang jaga sebab. Aku paling yakin cewek. Pasti aku bakal pilih. Kan aku paling endah. Aja gede abang, mesti aku sing dipilih. Aku kan paling luas. Ini saja pada baju dan ada yang dilumut milih. Piyambakipun sami tindak kangge nyebrang kaliyan teka desa Ande-Ande Lumut kedah nyebrang kaliyan kali ingkang wonten Yuyu Kangkang jaga. Mandek orang li liwat ngene. Nek arep liwat ngene kudu bayar. Orang nganggo duit, tapi nganggo ciuman. Ijo demi Ande-Ande Lumut, aku gelem. Ya wis, aku gelem juga. Nyuwun pangapunten, aku mboten purun. Luwih becik, aku goleki dalan liyane. Ya wes. Klenting Kuning punika mlampah muter lan manggih rakit alit kangge nyebrang. Pungkasanipun sami dumugi griya Ande-Ande Lumut.
dipundhut, sing ayu dibuang. Yuk. Panjenengan ingkang kula pilih dados garwa kula. Nggih, kula purun. Pungkasanipun Ananda lumut nikah kalian Klenthing Kuning. Piyambakipun gesang bahagia. Dene Klenthing Abang lan Klenthing Ijo nyeseli tindakanipun. Sekian drama ingkang kelompok gangsal. Matur nuwun. Yeay. Anak-anakku menakah kesempatan Miko. Cuman. Anak-anak utek dewe kenapa, Pak? Tapi sih mirip nang kono. Dari kelompok gangsal. Ini 10 tangannya anjir. Malah yang